Ilang ing buta loro ora pangleng hendra kakekku karo Bayu bapakku ana wigati apa dene wis wujud dewa teka dadak wujud raseksa Wong Mastuna Sidam sekaring bawana langgeng Bratasena wah Bathara Indra kakekku piye sak temene sakwise wenteh bali kelawan wujud ulun wujud dewa sayekti ulun bakal ninggal marang jeneng kita nanging kakangku ulun Bathara Bayu iki ingkang adreng ketemu kelawan jeneng kita mula babakan perkara iki ulun pasrahke kelawan kakangku ulun Bathara Bayu Bayu bapakku kene ngopo Bratasena aja kaget yaksa loro mau pancen dadi saka panjenengan ulun lan Bathara Indra lan ngertiya apa ingkang dadi sedyamu prapta ana tik brasara nggonmu ngupaya kang aran kayu gung susuing angin sayekti papane ora ana ing kene kula mangertiya lamun to kayu gung susuing angin mau mung sasmita saka gurumu Begawan Durna nanging aja pisan-pisan kita ngluputake kelawan ingkang paring dawuh kinen angulari kayu gung susuing angin sebab kayu gung susuing angin mau mapan ana ing diri kita pribadi kayu kuwi kajeng utawa karep gung kuwi gedhe kayu gung susuing angin dene angin mau Badra Hirawana tegese mlebu metu ning napas lamun kita darbe tekad sarta karekat lamun darbe gegayuhan jumbuhna kelawan mlebu metu ning napas sarta tekad kita nggon kita ngupaya kelawan apa ingkang dadi gegayuhan kita Indra bapakku yo kang saka kuwi nggih nggone ulun wis njlentrehake saka sinebat kayu gung susuing angin dina mengko bakal ana dawuh saka kakangku ulun Bathara Bayu marang jeneng kita Kulup Bratasena maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene pukulun Bathara Indra paring andaran werdine kayu gung susuing angin lan mangertiya Bratasena sayekti gurumu Begawan Durna kuwi guru ingkang becik ora kaya sakweneng umum ingkang handaka marang gurumu dene yen kepengin ngungak wadining kodrat sira kula kudu anuh marang sesembahan kang sejati mara kang saka kuwi nggih sakwiji-wiji dawuh ulun gatekna lan sadurunge sira bali menyang keterangan marang gurumu luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gelung minangka wohing sabratanira nggonira bakal ngidhep ngelmu kasampurnan nggih Kulup Bratasena ngaturake panuwun Bayu bapakku mara gagi tumuli tampanana nggih Kulup Bratasena apa ingkang dadi sedya ulun dandani kelawan jeneng kita ngestokake dawuh Bayu bapakku
Sumurupa ulung yaiku ingkang winastan belung minangkara cinandhi renggendhek ngarep dhuwur mburi wondene busana ingkang usulun patrapake tuwing uni nalika sira ning bungkus pupuk emas rineka jaroting asem sumping pudhak sinumpet anting-anting balibar manggis binelah tekan kendhagane gelang candra kirana kampuh Palembang Bintulu paning secindhe bara tumumpang pentis kanan kiring merong dapur Nagaraja minangka kekancing kejaba saka kuwi nggir jeneng sira tak paringi paningset sutra hadyangga apa dene cundhuk harga arastra besok tumapaking perang gedhe kena kinarya piandel jeneng kita ulung Werkudara wah aturake panuwun ingkang tanpa pepindhan tumili sira baliya temonana gurumu Begawan Drona lan nyuwun pituduh ingkang sejati menyang endi ngelmu kasampunan kawruh panunggal sangkan praning dumadi Indra kakekku Bayu bapakku aku nyuwun pamit ulun kundur makayangan sembahku ingkang nderaki jengkaring Indra kakekku Thank you.